Anyerosaken Sang Prabu ingkang sampun jengkar saking pinaraan kursi gati ngungkuraken gampar kencana anyerosaken guguping perseban Jawi dasar wonten negari Tawang Madya ora tau mambet bondo gandaning Sendawa mambu bondo gandaning Sendawa lain para kawula dasih ana golong mangkulya golong mangetan bendara mandosing kawula kawulane ngolating bendaraning ributinging saling ayu dasar kepireng kringkining kendali brengenging turangga kebladake kreta gedha sing sawang sureng wong keplok kaya bedaya drudu jindor pating jembanggol suling ingkang pating jlumerit dadosaken guguping para kawula dasih wonten negari Tawang Madya kocap sinten ingkang saking Sitinggil Bang Binaturata negari Tawang Madya Retyana Palit Idya Manantara pedal dateng ing madyaning alun-alun bangsa para wadya bala amber wonten alun-alun Tawang Madya
Swaraning para wadya kala saking negari Pawang Madya amur Indo Sela Gletiti Sela tegesing watu Gletiti semut kaya semut gramang ingkang pinuju lumampah wonten sanging giling sela menawi kepungan saking ketepian ligi wonten langit enggo ing marga samarga marga jejogetan sak marga cacingkrama nemu wedi ya dinggo sawur-sawuran nemu rekil ya dinggo sirat-siratan nemu mati ya dinggo uncal-uncal ana saweneh sing nemu watu gedhening salupang den umbala ketang boten den tampani kelawan asta den tampani kelawan sirah ayo gedhug dados walang-walang ananing sel
wonten kedadosan ingkang semanten sing ngarep noleh nang buri sing buri surat boten surat taruhan adil ana sawene sing mamerno kadigdayane mumpul muring sakrisan mandang dhateng pertiwi jelek pertiwi den kejrok lawan tukang jeglok sak sumur-sumur jroning pertiwi wonten sawene sing mamerno kadigdayane temu barongan sedapur den jebrol kanggo shopping kanan dene sinten ingkang dados cucu ing bebarisan menika kumanggo harimaya wingking ing ludra harimaya ludra madendo wingking ing ludra madendo ludra manggo wingking ing ludra manggo ludra jinem wingking ing ludra jinem pradikya para pragalpo wingking ing kala pragalpo para marku mamang wingking ing kala marku mamang renggut muka wingking ing renggut muka renggut nyawa kanca sing ati-ati lho kanca sing ati-ati lho kanca rono slirane iki arep anakno ngandhon yuda dadi mangkat sak mangkat ayo nunggu tengoro lho kanca nek ana bedhe kita bodho munyo ayo siapa mangkat yo kanca ayo bener kanca bener bedhe iki lho kanca kanggo tengoro lho kanca ayo bener kanca mong Yoro-woro bal celorot geledu suarane ana bendil kanca wayo bener kanca suarane ana bendene ditampa kaya sigaro kaya pecah-pecah baris ya kanca baris sing prajurit itu sing rapi lho kanca aja morot-morot sepatono aja sandalan nganggo topi aja nganggo kopiah semoga siaga siagane wong ayu tulung kono kabeh tumbak bindi bandil bayonet menawa tumbak kang selampun lambeane becik diganti lho kanca bener diganti lho kanca bendene sing kanggo ganti apes-apes sing kayu-kayu dalih tebu menawa ora ana tumamaning wesiaji lambeane wis kena kanggo pusaka lho kanca wayo bener kanca bener mong Yoro-woro bal celorot geledu saking tawang madya sami pating leber aning pencol nilai kaya kompeni munggah nang babakaning kapal
putra Pandhawa piye. Dewa Ratu jagat sanjang binato ruwat kaparat golongane panuksmane lan golongane jajilarat enak anggonku sumedya munggah menyang kelurahan Karang Tumaritis diadang karo satriya sing bagus rupane pekik rupane ana kawan dalem nimbali kula pun para kawandara. Apa iki prajurit kelurahan Karang Tumaritis nggih? Apa iki prajurit kelurahan Klampis Ireng para kawan? Oh, dede. Sapa ndi? Niku putra Pandhawa. Putraning panengahing Pandhawa Arya Janaka. Niku Angka Wijaya nggih Abimanyu nggih Partasuma. Apa Angka Wijaya iku
nek tak pandeng klemak klemek kaya ngicaki telek ora penyet ngene iki duweni keluwitan ke lho pun sembrono. Para Pandhawa niku gaudhange wong lungit, gaudhange tiyang sekti. Dika kula upamakna menawi ngrasak tiyang Pandhawa kula upamakna dika niki ngrasak wit lateng, ngrasak sing alit gatel, ngrasak sing ageng tambah keroken. Lah niku padha karo ngrasak para Pandhawa. Netepno aturing Palakara. Angka Wijaya jeneng. Angka Wijaya sliramu. Iya. Ya aku Angka Wijaya. Balik sapa kang dadi asmaku saka ngendi Mijil negara. Iya. Menawa sliramu durung edhep karo aku Patih Dibya Mamangkara. Aku saka kraton Tawang Madya. Prajurite Gustiku Prabu Dewa Kesuma sing dadi kaperluan aku sumedya munggah menyang kelurahan Karang Tumaritis netepno aturing Gustiku Prabu Dewa Kesuma Raton Tawang Madya kena siku denda durakaning dewa kena weweling Jawata ora bisa mulya jati muni maneh kalamun ka Gustiku Dewa Kesuma ora kedunungan aji Purbakayun manundri kedunungan ilmu pengrajut aji Purbakayun mangundri selumahing bumi sekureping langit ora ana kang kedunungan aji Purbakayun mangundri kejaba jalma Buddha Sampir ya Kyai Semar ana ndi Ki Lurah Semar tak boyong menyang kraton Tawang Madya. Ya apa? Kon arep boyong Kyai Semar. Arep boyong Ki Lurah Badranaya. Ana paribasan Kyai Semar iku tak buntal kulit, tak cancak otot, tak pathoki banyu. Kon budi tak sembadani kon ngamuk tak kembali. Kon bisa boyong Kyai Semar. Waton sirahku gumlundung ana ing dedarakan us kaparat langkah langguk pangucapmu Angka Wijaya maneni Dibya Mamangkara gedhemu mung sakepik miring maneni Dibya Mamangkara tepak dadamu madal ilatu mati tanpa kelarapan bumi sida tak longgo waduh Dibya Mamangkara. Wah keparat mara tangan babi alas.
gendeng rijine merit-merit sak merang-merang gedene. Saka rumangsa aku tiba no pilingan aku kaya dene ketiban kapuk mulu bloko. Bareng tiba no pilingan aku nanti kaya disebet wesi gligen kanane haya. Ono tangan mandine persasat kaya racun tangane bekecil Angka Wijaya. Iso gawe awak geringgingan sekujur pating cakit rasane keparat tak pateni Angka Wijaya.
Dewara jagat sangyang binakoro wah kabarat adi Angka Wijoyo si jajal poro munduro yai poro munduro Dibyo mamangkoro terus maju yo terus maju tanding ono perboyo kon gak mati golongane yo amit-amit keparat dibyo mamangkoro cepet punar pamu. Tak tapati gunting pernitis geblak dipyo wilapan ngliliro dipyo mamangkoro
tanding ana Praboyo. Iya aku Abri Wikono. Ya aku Raden Praboyo. Alat ngamarta ya alap samber nyawa. Ya aku cengkaling mega garune langit bledhek sepuluh. Iya aku panjal manih tumenggung ing mituku Harya Indrajit. Lilira dibya mamangkara menawa sliramu ora bisa nglilir amis getihmu kon ana sumuning kelurahan Klampis Ireng kene. Ingkang patutan kalian Ti Dewi Woro Animpi. Wah keparat Gatotkaca gawe patining daramu dibya mamangkara kaya dening tak umpamakna suwe pijet kowe ranti. Tak umpamakna empol pinecok timun jinara. Gatotkaca ndamel gawe pejahe daramu dibya mamangkara suwe pijet kowe ranti. Oh nggih. Wuruk-wuruk musuhe ndara. Lungit tanpa tanding ndara kula dibya mamangkara menawi wonten negari Tawang Madya. Wonten paribasan tus sawiji. Dadya satus ndara kula dibya mamangkara kaliyan Gatotkaca boten nimpang. Gatotkaca niku lungit tanpa tanding. Dari kala semanten Gatotkaca pinten kelungitaning ndara kula dibya mamangkara mawon. Menawi musuh kaliyan Gatotkaca. Rikala semanten Gatotkaca niku lair Procot Cower. Pun dicemot kaliyan para dewa. Dibeta munggah ten Kahyangan Suralaya dicegurna wonten Kawah Candra Dimuka. Disepuhi kalih wisa-wisa putung-putunganing gaman wonten Kahyangan Suralaya. Gatotkaca niku juntas boten pejah malah dados Japa Kumara. Mila Gatotkaca pinaringan asma Raden Japantentungka. Lari kala semanten niku wonten Ratu Simbarmanyura dikya kala percuma debak Kahyangan Suralaya. Ngarepna Betari Supraba. Dewa sak Kahyangan niku boten wonten sing saged ngalahno kala percuma. Boten dipejahi kaliyan Gatotkaca.
Lah pinten kelungitaning ndara kula dibya mamangkara. Gatotkaca mejahi kala percuna niku ginanjar widodari Betari Suryawati. Gatotkaca niku kaparingan ilmu kaliyan ratuning dewa Aji Kapituri. Oh dadi Gatotkaca iku kaparingan ilmu Aji Kapituri. Nggih. Lah dayane Aji Kapituri ku apa kono kawan? Lah dayane Aji Kapituri. Dayane Aji Kapituri umpama Gatotkaca niku pun muring-muring ngetop kekuatane. Rapal Aji Kapituri. Sirai Gatotkaca niku saged malih dadi dandang dalu. Mripate Gatotkaca niku netra kumala. Brengose Gatotkaca niku dom bunden. Dodone Gatotkaca niku pedhang kaliyan klewang, epek-epeke Gatotkaca pancil gendering, drijine gunting pernitis, garese linggis. Duokoke Gatotkaca niku lumpang kentheng. Nika dereng semerap silite Gatotkaca. Pipa 5 dim. Lah niku dereng idune. Apa kene idune Gatotkaca? Lah idune Gatotkaca niku wedang kopi sing panas. Lah iki mangko wis disuguhi sak jempol kok jek ngomongno wedang kopi. Lho ya kabutno. Panjake ya kudu arep wedang kopi. Riko iku aja sini-sini lho kan. Riko aja sini-sini karo Pak Lurah lho kan. Kene iki ben taun lho kan. Riko iki aja sini-sini. Nek kene ya gak jaluk, Dik. Kene gak jaluk. Umpama dikeki ngono ya arep-arep. Wah, keparat Gatotkaca sik jajal tak temonane Gatotkaca. Gatotkaca kon menang ku atek musuh dibya mamangkara. Kalau ketemu Begawan Durgama Dewa. Ketemu Begawan Durgama Dewa Sesuraya kaya raja penganten ngaran. Keplok kaya wong adu jagung kon gak mati golongane yo amit-amit keparat Gatotkaca pamer kelungitan. Begawan Durgama Dewa ingkang sumedya ambyur ing mrindhan. Begawan Durgama Dewa ingkang sumedya ambyur ing mrindhan sumedya nindakaken sendhaket asma Sumutunggal. Sendhaket aranana kumpul asta tangan suku sikil tunggal siji, mongko dadi siji kaya mati manya madhep Begawan Durgama Dewa. Boten wonten ingkang den pandeng kelawan Begawan Durgama Dewa namung bocah ing grana. Bocah kunjuk grana irung sekawan ingkang dilungkas sejuga ingkang siniki kala punca driya ingkang kaesti.
kalima driya pangangen-angening Begawan Durgama Dewa sanget nglungsa ing lebeting bantos nuwun dhateng ing Bathara Agung ingkang dumunung wonten ing telenging jantung rung ninakah uget triluka kinubut jagat agung kinulung jagat alit kinubut sampun klentu tampi jagat suwasana duk rikala semana namung jagating Begawan Durgama Dewa pribadi kula datang samar panusman sukma ingkang sinupaya ing asekti triluyep liyep ing aluyup anggenira maminta kanugrahaning Dewa sageta kasembadan panyuwuning Begawan Durgama Dewa Begawan Durgama Dewa ingkang sumedya ambyur ing peryudan sumedya ngrapal saking elmune ngrapal saking mantra mantrane sanalika den rapal aji tulang sengkala balik ingkang rinapal pun fayakun Allahumma sholli walik ana sejo ora tumeka nek dibobol ya aja katon wage aja mrene kliwon-kliwata legi aja wani paing aja eling ya aku lasing adab ya aku guruning adab kang rineksa malaikat 44 teguh rahayu slamet saking kersaning yang indi kakang kawah ati ari-ari liryah gurda geni sekaing kawa sekaing rupa sing asalmu saka dating lemah geni banyu anu nur hak ajale wesi tak balekno mang ajal kakulyanmu dina 7 pasaran 5 kang rumeksa malaikat 12 kang dadi pengaruh malaikat 4 malaikat Jibril Mikail Israfil sira tak kompon rumeksa jambang bayiku yen sira ora gelem rumeksa jambang bayiku kena bendune Allah Ta'ala malaikat Jibril aling-aling ana kulit tuyul malaikat Israfil aling-aling ana balung malaikat dinding jalan wong malaikat arsulullah purwana waktu Allahumma kuati kuat perkoso wani wasesa saking kersaning Allah kang maha kuwasa deteku macan putih dadaku Nabi Musa bauku Nabi Khidir guru ratu muka siratku Kanjeng Nabi Sulaiman rambutku Kanjeng Nabi Muhammad lesanku lintang johar mripatku apa pandang-pandang ana ngarepku yaiku pacak ajiku panemang sekti saking kersaning Allah kang maha kuwasa tinumpang lawan aji panulang ampuing gunting pernitis panulang ampuing brojo sanalika den rapal aji panulang ampuing gunting pernitis ingsun kawulaning Gusti kang metek saka Surya Kumara ingsun ngambah jagat wewalingan eling tan kenaning lalon dan tan kenaning awak mikrot tan kenaning pusat Allah sallallahu alaihi wasallam dating suci ing saudaya ya ingsun ratuning Datuk ingsun lanang sejati tanpa sah sekaing gunting pernitis brojo kamantan tuwa ing badan saking saliraku saking kersaning Allah kang maha kuwasa sirta daduka dadiya iman ingsun weruh pujine malaikat sedaya ya ingsun kang mengkoni jirobil maut jasmani ingsun luruwah ingsun robiarapi ingsun panluhut ingsun urip sakliwing urip sedulurku sedaya sing lair bareng sedina kakang kawah adiyari-ari Allahumma hadi hadaluhum jalilahu kubal karomatolahu takwil umure donga takwil umure badan saking kersaning Allah la ilaha illallah Muhammad rasulullah
Durgama Dewa Gatotkaca macitat tambuh uruting Sang Gatotkaca. Gatotkaca pamer kelungitan tak tapaki ilmu macitat tambuh uruking Sang Gatotkaca. Roh apa dik? Gatotkaca ditapaki karo Mbah macitat tambuh uruke. Oh iya. Wong Mbah iki luwih dik. Wong disot lumpuh ya lumpuh. Wong disot mati ya mati. Wah iya kan gak sembrono Mbah. Sing tak lebonane Kelurahan Karang Tumarinte Semar kon gak gelem tak boyong menyang Kraton Tawang Madya. Aja takon dosa maneh. Sendhakepo manca kang respada tumungkula kon karo dewamu kon gak gelem tak boyong nang Kraton Tawang Madya. Matimu merga Begawan Durgama Dewa Keparat Semar.
wonten anyaresaken Gatotkaca ingkang tangguh mugi. Mugi boten anyaresaken Begawang Durgama Dewa ingkang sumedya mlebet dhateng Kelurahan Karang Tumaritis. Anyaresaken wonten salebeting Pendhapa Kelurahan Karang Tumaritis. Sinten ingkang renggani wonten Pendhapa Kelurahan Karang Tumaritis? Nayantaka Bujagati kekalih Kyai Semar kelawan Mangundi Wangsa kadherekaken kelawan ingkang besut ingkang sumedya rerumpangan babo apa madura rene yo ayo omong-omongan ana nggone Pendhapa Kelurahan Karang Tumaritis kene sajak kok beda karo padatan kang wis lakon le oh iya Mas yen liwat aku
nuwun diladosi ya. Oh, asmara. Nggih, ngaturno gumpal nuwun. Lah iki awakku karo aku iki tinimbalan nyemar nonggone halaman bali dusun benek kene le. Oh iya. Iki tinimbalan karo pepundenmu Bapak Kepala Desa Watu Kenomo dalam acara Ruwah Desa, Ruwah Dusun. Oh iya, lah ruwah dusun iku tembung salah kaprah le kuno makunane ruwah dusun iku tegese kuno resik ruwat iku resik desa, tegese ruwat iku resik. Lah kuno makunane ruwah dusun iku tiba sasi ruwah, mula dianakno jenenge ruwah dusun utawa ruwah desa le. Oh iya, lah iki ngaturno gumpal nuwun kagem Bapak Kades, Pak Polo, Pak Carik, segenap panitia Karang Taruna BPD LPM, kula serombongan Madya Laras nyemar wonten halaman Balai Dusun niki nggih ngaturna gumpal nuwun. Kula boten saged bales kesaenan panjenengan namung saged ngaturaken jazakumullah khairan wa dunya wal akhirah. Kulo ya uga sakmaniki nganakno ruwah dusun iki dusun benet iku dadi dusun sing gemah ripat jinawi ayem tentrem le. Masyarakate ayem, hasil pertaniane ya melimpah ruwah. Oh iya Mas, ayo wis aja kakek ngomong le. Lah iki sadurunge ngaturno gumpal nuwun tak aturi jumeneng sawatara maos selawat ana tetembungan sapane wong gelem maca selawat sepisanan iku ganjaran 10 kebagusan. Ayo tak aturi jumeneng maos selawat rumiyin. Maos selawat nggih kena, syair tanpa waton nggih kena. Maos bismillah yo kenging. Halo Pak. Oh Mas. Oke, ayo. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Allahumma
Sin sapane wong gelem maos sholawat iku ganjarane 10 kebagusan. Oh iya le. Lah iki ngaturno gumpanmu le. Karo rawuhe dulur-dulur sing ije kersa ngestreni anggonmu nyemar ana nggone halaman bali dusun benet kene le. Oh iya Mas. Lah iki ana rawuhe dulur saka nggone Janti Wunut Bangsal Mojo Anyar le. Oh iya. Lah awakmu karo aku iku tinimbalan ana nggone Janti Wunut kuno nek gak salah tanggal 17 le. Oh iya Mas. Lah riko tinimbalan nang Wunut itu tanggal 17 iya. Rawe dulur Pakuwon le, Pak Polotoyo serombongan. Mas Kusnadi mangijen. Oke, matur suwun. Mas Kusnadi rawe dulur saka nggone Kalimati Tarik le. Mas Supri serombongan. Rawe Mas Marto. Rawe Pak Dela serombongan. Abbas Siswadi Sumber Tanggul. Mojosari mau Om Santo serombongan ya. Mas Rai itu kota kayak. Oh, Pak Lurah Mojosulur, Pak Lurah Gondrong. Gawat dewe kok tinimbalan nang gone Mojosulur iku tanggal 11 atau Mas? Oh, tanggal 13 tinimbalan ana nggone Mojosulur bulan kalih nggih. Rawe dulur saka nggone niku Suko ngene Pak Gayan Dumpring rawe dulur saka nggone Karangnomo Balomo Jopuri Bapak Aladin serombongan. Nah iki mau ana panyuwunan le teko buri nyuwun kencing manis. Kencing manis apa sih Mas? Iki lho lagu sing iku lho, oh petis manis man. Iya, yaiku lagu petis manis. Lah iki aku tak njaluk bantuan iki lho sing siji koyo nomor 3. Teko nggone kulon. Mbak Tita Koritasari. Ayo. Ayo. Dilayani petis manis. Nanti lagi yang sesuai.
saiki manggon ana nggone pungging desa ndi? Pungging kene lho. Etan kene lho Mas Agus Peting Agus Sumbaran. Balong Masin. Balong Masin. Sampai lali karo kangen ambek dulurku Mas Agus Sumbaran iki. Rawe dulur saka nggone Balong Bulan Prambon. Bapak Mustofa le serombongan. Rawe dulur Karjo, Lecito, Stipin, Cak Tis, rawe dulur saking Karjo. Terus serombongan aturan panuwun. Oh iya. Karjo niku tanggal 7 bulan kali biaran saking Belangkengan. Oh iya Mas. Saiki mari sing saeblak aku njaluk sing permil tapi pedes iki. Ayo Ji, ngatek Ji. Iki Ji SMA le. Guru ajar. Ayo Ji. Iki senengane panjang kendangku. Wadah. Lambine putih-putih soal kendang semau banget hayu. Baju kedini gak dibuka ya, paling gak aneh Mas, sore paling. Ayo, dulu di layani nomor dulu. Rancak titik ayo. Ayo, apa Ji? Tambah kangen di Sepon. Aku pengen sing nabo masjid. Wis bisa. Mas apa? Masjid lho. Oh. Iku napa lagi mau kenalan Pak? Wis lincah. Wah. Keponakanmu wis lincah le. Oh iya. Dilungkas glibet.